oke sing ketinggalan sambal kemangi Mbak Fitri Sulur kali Mbak Anjar. AAE ya hu ya hu ya hu ya lo jangan asal
Oh ditagih ya? Iya. Yo dikeki no. Ya yo sik to. Yo. Ojo dan gojo-gojo monggo. Monggo Pak Haryanto, Mbak Anjar, Mbak Fitri, gimana monggo? Ayo bos, sini. Mbak Anjar sebelah kene. Prayogane becik kali wae. Ayo Pak Saidi. Mbak Fitri, kene Pak Fitri jak rene gentu motor api ayo. Gene. Mas lo, 12.000 wong saged. Saged ya. Gawe Pak Haryanto. Oh nggih. Pak Haryanto ya Mbak Bel ya. Gawe Pak Haryanto. Oh Mbak, Pak Haryanto kali Pak Paidi. Kok 12 liwang ya Mas? Kanca-kanca siap, 12 nih liwung.
Ujang. Ayo Mas Ujang persiapan. Mas Nur Sananda, terima kasih. Pandange surya nanging peteng ning mripatku, sinare rembulan nambahi susah atiku, tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu, nanging nyatane aku mbok apusi. Kuwi ngarani
Mbak Putri. Apa Mas? Iya. Pak RT malu. Padange surya nanging peteng mripatku Hari rembulan nambahi susah atiku Tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu Nanging nyatane aku mbok apusi Udah siap? Buat semain sini mau ke joget Masku. Tresno ning lambemu nyatane amung semu janji setya marang aku nyatane nyusahke atiku tega tenan kowe melarani aku tega tenan kowe nyusahke aku wis cukup semene dihalang lakuku aku pamit lilakno tak mulih Pamit lilakno lukaku Napa malih mangga? Sampun, Pak. Monggo Mas. Coba tibalana Pak Sadi Pak Sadi. karo Pak Kisno. Pak Kisna monggo. Ini masih ada. Masya Allah tolong. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo. Asal. Pasti bareng Banyu Mili. Sampor Sarang Indonesia. Oke, monggo Pak Sadi. Rata mundur siti Mas. Rata mundur siti. Rata mundur siti. Sing sedina kanggo
Ya, moto Terima sebantuan. kasih. Asik, konco-konco sing mudun ya gen alon-alon gen tertib malam ini.